Jaya kusuma eling ana sang gunung rong gunung dayane ngaji Dewi Krama. Koko Prabu. Yai Bathara Jagat Dewa Bathara Jagat Kramudita. Wis ora kena baen-baen Nalendra saka negara. Plangkawati Prabu Jaya Mursita nenggala nganti mandheg Yai. Nenggala ngantos kandheg nganti mandheg ora gelem necep ludirane Nalendra. Plangkawati Prabu Jaya Mursita kabilaen Yai Bathara. Wis saiki diarani bebasan tinggal gelanggang colong pelayu ingkang bakwayuh. Jujuka ning kasatriyan Madukara njaluk sabiyantu kelawan Yayi Werkudara. Kelawan Yayi Harjuna uga karo Tuwi Jabang Bayu Yayi monggo Koko Prabu. Ya. Togok. Dawa timbalan Gusti. Dawa timbalan Gusti. Ngerti Gog. Bolo dewa kami gilan tinggal gelanggang colong pelayu. Wedi karo kadigdayanku Gog. Nggih. Nenggalanipun kandheg boten kersa necep ludiraning mungsuh. Ora bakalan gelem necep ludiraning mungsuh. Kasembadan Gog leku bakal bekakak Nalendra Ndarawati Prabu Kresna. Ayo jujuk ning Ndarawati kabeh para nayakaning praja wis bubar mawon. Gog. Nggih. Mboten namung ngestuaken dawa. Mboten namung ngestuaken dawa. Welulang rineka jalma ratu jalma ratu pujangga kang darbeni kitab agung sanes saking negari manca do ing kuna Masjid Demak kawitan mau wali songo kang ngangge